Kulo tak lenggah mawon pun. Nah, film ajri ajri. Bagi ini kali ini YouTube mawon. Bahaya, bahaya. Gitu nih, kulo berdiri mungkin bahaya. Cacah, lagi lari-lari sakit semerap latu-latu mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah male sing semangat, sing banter, kula dongakne rezekine lancar. Utang-utang lunas. Insyaallah rezeki koyo Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Oh, pojok kono sing akeh utange kuwi. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahana bi nikmatihi ikhwana. Allahumma sholli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadin alladhi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladhi nasubbihu fil ajmi bidulam amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadrotal kurama, para alim ulama, para sepuh, bini sepuh, para kiai, para habaib, para kiai serta ibu nyai ingkang tansah kula hormati lan kawula takzimi. Wabil khusus panjenenganipun Al Habib Ja'far bin Usman Al Jufri, panjenenganipun Al Habib Ali bin Hasan Baharun lan ingkang tansah kula hormati kawula takzimi panjenenganipun Al-Mukarram Romo Kiai Haji Diyauddin Az-Zamzami lan ingkang tansah kula hormati Romo Kiai Lubi, Romo Kiai Karim lan para habaib ingkang lintu-lintunipun, para kiai ingkang lintu-lintunipun ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal, mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati panjenenganipun Abah Haryanto, luar biasa Abah Haryanto niki tasik nem gadah putra pun sukses sedoyo gadah masjid saene kados ngeten niki mugi-mugi nular dhateng kita sedoyo. Lan mugi-mugi Abah Haryanto pinaringan kesehatan dohiran wa batinan. Masya Allah, luar biasa gitu nggih. Putrane sukses sedoyo. Lan ingkang tansah kula hormati wonten ketua DPRD sederek kawula Bapak Sahrul, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Kapolres Bapak Argo, lan ingkang tansah kula hormati Bapak Wali Kota lan sedaya pejabat pemerintah ingkang hadir dalu punika, boten saged kula sebut asmanipun setunggal dening setunggal, mugi-mugi boten mirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Tapi pancen luar biasa leres sing dipun aturaken Bapak Wali Kota wau. Pak Wali Kota niku nggadahi keinginan dadosaken Blitar niku keren, keren wau napa definisine wau? Keragaman, religius, dan nasionalis. Dan malam ini yang bisa menciptakan keren itu adalah Mayangkara Group. Duh. Ini kedah. Jenengan kedah paham. Apa itu mau jenengan? Kulau ini udah deket pau bar maghrib. Eh, jenar teko ini suwal ngawan. Kulau rada pegel kali putrane Pak Haji Arya Haryanto. Ingkang paring asmo Mas Yani. Dalu ini ulang tahun. Luar biasa. Mungkin Mas Yani panjang umur. Nggih. Loro aja gregeten. Kula niki cah cilik dingi sore ditimbali kentausiah bahasane ya Allah. Bar mboten kula ningali teng pamflet Abah Dia masyaallah. Dredeg, kula nek nyam jenengan ora dredeg blas. Ora dredeg blas. Tapi masyaallah, keringet kula sak jagung-jagung. Bahkan niku wau kula ajeng minggah. Jibur niku sanjang kalih kula. Gus napa mboten raup-raup riyin. Pajai jenengan iki jan mau welas ketok susah. Cara uwangi, isketok kelas lah.
ora pantes akhire kula raup ing bolak-balik keringeten maneh. Saking dredeg kawula. Kula niki dredeg banget iki sikil kula gringingen iki. Rasane kaya arep bayi niki. Masyaallah. Gak kuat tenan. Niki sing iso nyiptakne Blitar keren niki leres wae dawuh Pak Walikota. Blitar akan dijadikan Blitar keren. Keragaman religius dan nasionalis ngoten nggih Kyai Karim nggih. Dan alhamdulillah malam hari ini keragaman religius dan nasionalis lantaran Ar-Rahman, lantaran Mayangkara Group tercipta di kota Blitar ini. Allahumma sholli ala Muhammad. Lho kon ra keren pripun? Kiai lho nglumpuk kabeh, habaib lho nglumpuk kabeh. Sampai Gus sing rada ora penting kaya aku lho teko bareng. Terus santun niku Umarol ket mulai kula rumane sambutane tok wis mumet kula. Kepala DPRD Pak Kapolres ning mak kowe gak teko ning kene teko Pak Kapolres pinter ya. Pak Argo iso-iso ae. Aku malah mentolong bawon masjid tapi ngene iki. Tapi jenengan luar biasa Pak Haji Arianto. Kula kapan-kapan pengin sowan panjenengan. Tirakate panjenengan iku nopo? Rial doe jenengan iku nopo? Kedah kula nggih pengin gadahi putra ingkang sukses-sukses kados panjenengan-panjenengan iki. Luar biasa. Bahkan masjid jenengan iki mboten namung megah. Wau kepala takmir, ketua takmir niku wau matur niki cita-citanipun Abah Haryanto ketika panjenengan dateng Madinah matur nggih. Dateng Madinah terus teng mriko roh empuke karpet, terus parfume, wangine luar biasa akhirnya kusuk ibadah. Bahkan kekusukan niku nate kula cobi. Kula niku mboten nak sengaja, kula nembe ngaos teng legok no pundi. Kula namung tiyang kalih jibur niki lho. Supir kula niki ciduk niku. Lah kula niku kaos bi mantun keng legok niku kaos. Mantun niku lho bar kok enek masjid ku apik. Niki wekdal niku tasik dibangun ingkang payung-payung niku. Jembatan niki dereng wonten Pak Haji niki. Terus mantun niku kula minggo parkir diparkiri. Terus mantun niku pun ditat. Niku pas usuk corona. Mantun niku sajadah niki lho masyaallah anyar gres. Terus jibur niku kula rantos sawi pangandeng jibring akhirnya jibur niki saat piyambak. Sak jenenge salat niku kula sanjangi. Bar tak anteni ning mobil, gek ndam-ndam ciket-ciket iki selak ngaji ning ngen liyane neh. Wong nggih Gus. Kula anteni niku meh sak jam, Pak Ji. Kok ora balik-balik? Cah iki mang, HP-ne ditinggal ning mobil kok ora balik-balik. Iki ning ndi? Akhire kula parani. Kula niku sampe gumun karo Jibor, ya Allah, atahiyat Jibor kok malah kusuk koyo ngene. Ketoke aku ora gagal di Jibor. Kula ngoten. Masya Allah krono wangine parfum, krono AC, krono mbuke karpet tilem jibur niku. Luar biasa. Akhirnya di mobil kula kula seneni ngene iki nek sampe roh enek sing kenal aku duwe supir culun kaya awakmu piye ya Allah. Kula ngoten. Iki ngapunten Gusti reng kulino. Krono biasane pomo salat niku ya rada dikerek-kerek semut, kerek nopo. Masya Allah teng mriki jan resik ya sajadah sekali pakai. Masya Allah. Jadi insya Allah kaya kukul-kukul wawur-wawur mboten mulang. Mriki aman, luar biasa. Pokoke jenengan kedah sehat Pak Haji Haryanto, luar biasa. Masya Allah. Nggih ngeten iki lho, kula niku kelep matur kali jamaah kula. Uang urip niku melarat niku ya coba, sugih niku ya coba. Ning nek bener gumbulane, bener awarane, insya Allah cobaan sebesar apapun itu tidak akan menghampiri kita. Ketika menghampiri yo gampang selesai. Lah alhamdulillah Mayangkara niki masya Allah. Kula niku pun kerep riyen tanggo teng Abadia. Bah, pom mriko niku napa gadane Mayangkara, pom mriko napa gadane Mangkara. Hooh. Kula niku pun titen. Pokok kok pom bensin nek Mayangkara mesti enek bangkiake. Bangkiak niki lho, sandal niki lho. Artinya apa? Mayangkara ini sangat menjaga kesuciannya. Jadi pom wong ibadah pancen dipikir tenang kesuciane. Lho tenan, pokoke jenengan enek pom bensin kok enek bangkiake iki mesti nek Mayangkara. Lah ternyata sugih Mayangkara ini tidak hanya sekedar sugih. Nek kaya awakmu lu sugih bahaya, wong kowe iki rokokane nak titik wis ndanak kemlelet to. Iya to? Cetok Habib Ja'far wis ora patek gelem sungkem. Kok kowe rokokmu mundak ning Samsu lho, kemleletmu bengi story lah aku sampai waleh nyanggo. Tapi nggih ngeten iki hebate Mayangkara, cedek kali kiai-kiai. Celak kalian Nahdlatul Ulama. Celak kalian para habaib, masya Allah luar biasa sampai bisnisnya pun niki nderek napa dawuhipun para alim para kiai. Muga-muga ade kabeh keturunan barokah Pak Haji Haryanto niki. Amin. Ya Allah, terus yang paling luar biasa Bu, Mas, Pak sedoyo mawon, ya Allah sampai kok jembatan koyo ngono. Ki apa yo enek masjid
ombo ni jembatane luwih ombo daripada jembatane negara. Pancen yo karepe dhewe iki. Mayangkarae. Kemlelet, kemlelet. Keren tenan iki. Aku nek sugih yo pengin ngene iki. Wis, tak rencanane iki san. Kulo sik ge opo ngono pokoke. Jan ombone niki kadang nek tiyang keng etan niku sakit kleru, Pak Haji. Akhire kadung mwenggok lho tiba nomor iki. Dadi jenengan koyo ngeprank wong demi ibadah. Wah, jan cerdas tenan Pak Haji Arianto niki. Luar biasa. Ini cak koyo awakmu ra nutut rokok mandalan Mas Lai. Gak nutut. Lek pun dari Habib Jafar kirang dangu nggih, kirang dangu niki. Ya Allah, wong niki nglalekne mantan e kangelan awak. Wis. Terus kula mboten matur kata-kata. Kranten kula ajri, kula yo ra wani dalil wedi nek kleru. Tapi sing jelas ya Allah kula marem banget sakit panggil para habaib, para ulama, para kiai. Niki jenengan kumpul-kumpul niki jenengan bejo banget. Niki wonten bulan sing istimewa. Wonten hari-hari ingkang istimewa. Kula yakin berkah selawat saking mriki mengke wangsul pun to. Tuntas kabeh urusane panjenengan. Wis, enek sing dhek aja to apa ae. Engko aku pengen nakoki siji perempuan, siji lanang tak sangoni nggo. Ya jawen dhek aja to apa omong-omong wis to, tenan, selesai. Cara awakmu ora payu-payu rapi, insyaallah sesuk isuk enek wong wedok kapusan kowe. Wis. Tenanan. Masalah niki bulane istimewa Pak Haji niki. Jenengane nggih pinter, nggih apon meh. Bulan Rajab niki salah satu peristiwa yang masyhur adalah Isra Mi'raj. Barno nggih ngresmek ning nggih tasyakuran masjid jan luar biasa. Nggih barang niku nek ade pancen entuk nikmat, pancen kudu disyukuri ngeten niki. Perluasan apa disyukuri khususnya yang undang aku barang ngene iki. Lho, tenanan, dawuhipun Ibnu Athaillah As-Sakandari. Lho iki tenanan aku didalile. Dawuhipun Ibnu Athaillah As-Sakandari wonten kitab Hikam. Man lam yaskuri ni'am faqad ta'arada li zawaliha. Sapa wonge sing ra gelem nyukuri nikmat, kowe entuk nikmat tapi ra gelem nyukuri, ya ra gelem bagi-bagi karo wong liya, ra gelem lakoni ibadah. Man lam yaskuri ni'am faqad ta'arada li zawaliha. Uang ra gelem nyukuri nikmat berarti padha karo pengin nikmat memang kucul saka dheke. Wa man syakaroha faqad qayyada bi qaliha. Uang niku nek gelem nyukuri nikmat, masyaallah, padha karo nikmat memang ditaleni. Ora iso kucul kok sampean. Bila kula yakin insyaallah sesuai dawuhipun Allah lain syakartum la zidannakum niki nek njenengan syukuri Pak Haji insyaallah nikmat njenengan panggah tambah kata mugi-mugi sehat panjang umur terus-terus dados piantun ingkang sugih sing loman lha niku lho penting niku masyaallah sampai pejabat kabeh teko luar biasa mek meri aku terus niki bulan ingkang mulya wonten Al-Qur'an dipun dawuhaken minha arba'atun hurum. Jadi kesuwen iki. Wis ya. Wis nggih. Iki sak capetne ampek mengge-mengge lah aku. Dredeg tenan aku. Iki kula niki mungkin dadak enek acara ping bentro tak gagalne jane. Iki kula enek acara tapi masih ani peh ya. Mayangkaran dhewe apa-apa. Kula sampe ajeng dikawal kali putrane jenengan. Sangar tenan putrane jenengan Mbak Haji. Masyaallah. Arti kawal cepak kawalan peh jibur iso ora wiwo. Dados niki termasuk minha arbaatun hurum. Yang pertama minha arbaatun hurum niku bulan sing diistimewakne kalian Gusti Allah niku inggih punika bulan Dzulqa'dah Dzulhijjah. Mantun niku bulan Muharram, mantun niku bulan Rejab. Lah bulan Rejab niki bulan sing istimewa, tepak banget nek dinggo acara-acara ngeten iki. Kranten punapa? Maksudnya haram teng mriku niku napa Gus? Napa haram niku napa? Ora oleh mangan iki, ora oleh mangan iki maksudnya haram niku pripun? Maksudnya haram teng mriku niku mulya. Bulan sing dimulyakne kalian Allah Subhanahu wa taala. Lah, maksude haram teng mriku mulya teng mriku. Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitabipun Tafsir Ar-Razi niku dawuhaken maksude makna napa niku? Bi makna haram teng mriku niku maksude annal maksiyah fiha asadul iqoban. Dadi nek kowe kok ning wulan iki nglakoni kemaksiatan daripada selawatan ning kene pilih gendakan ning taman pecut. Misal ngono lho. Misal iki tak contone pisan kene ora tak contone gak paham nggo nyun saya ubeng nggih. Ngaos kula koyo ngeten iki bib. Kula niku mboten kulino ngaos niki tiyang kenceng-kenceng niku. Biyane garangan-garangan, tiyang pedotan, masalah ngoten lho. Mulane kula niku sugih rada suwi. Mari jamaah kula bermasalah ngoten lho bib. Bermasalah ngoten niku. Ngapunten niki nek rada keren niku. Dadi annal maksiyah pihak asadu iqoban. Dadi maksudnya annal maksiyah pihak asadu iqoban niku ngeten. Nek awakmu semisal daripada ning kene selawatan arah Habib Ja'far, kali Habib Ali, kali Abadiah,
awak pilih gendaan iki kono, ge iki wulan Rejab. Iki dosane luwih akeh. Ngoten lho. Pokoke kemaksiatan opo ae sing kok lakoni ning bulan Rejab, wis dibahaya. Ditikel matikelne. Iki masyaallah iki jan bejo-bejone wong ning kene iki wis pengin ndelok apa pengin selawatan apa pengin ya aku kadang kudu guyu kuwi ngene. Pas aku liwat kene sing selfie-selfie ning kene wong akeh, tapi ngerti yo sira yo. Masjid iki dibangun orang desa pitok lho. Bu, yo kon ibadah jenengan iki. Kon ibadah. Gayane ngetek-ngetek Ar-Rahman, matur suwun Mayangkara, masyaallah tabarakallah. Wes, wis. Wale aku ngene story iki wale. Terus maksudnya haram teng mriki malih dawuhipun Syekh Fakhruddin Ar-Razi wonten kitab tafsir Ar-Razi niku wau dipundhawaken wa ta'atu fiha aktsaru salaban. Nek kowe nglakoni ketaatan ning wulan Rajab niki wau, nglakoni kesaenan ning wulan Rajab niki wau, ganjarane ditikel matikelne. Aku sedekah ning wulan Rajab niki wau. Wis contone kaya niki wau, Abah Haji Haryanto, rawuh niki kiai-kiai dijamu sing tenanan panjenengan-panjenengan dikek dipanggilan sing apik kaya ngene iso selawatan karo Habib Ja'far. Lah ngene niki, niki ditikel matikel nih, ana sing dawuh niku ditikel nek 70. Tapi yo semono uga swalike, nek jenengan iku maksiat lakoni perkara elek, ditikel nih bolak-balik. Mulane syukur niki tepak niki nek acarane syukuran niki ngene iki biane nek tangga-tangga kula niku syukuran malah elektron biane. Lah iki kleru iki. Iki kleru syukuran yo ngene iki selawatan. Krana napa asyukru syukur ni'am li taatillah. Syukur kuwi menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dadi wis tepak, wis iki ngaji lak cowopetne wis kleru kabeh ben aku ora mikir penting kan cair. Ora. Kowe iki aja mancing-mancing kowe. Cuma tuh anjing, ini dalu guyona nganu ge, abah ge. Ya Allah, aku wis kudu kula iku kudu mumun, kok enek. Biasane wong suge-suge iku melelet. Biasane kemlelet terus nganu. Niku wau ya Allah, tiangnya sederhana, masya Allah. Biasa santai, rileks, beh kowe enak pokoke. Idola, kula ngidola kali Abah Haji niki. Haryanto nggih. Luar biasa. Terus niki terakhir-terakhir kula pengen matur. Niki mungkin sampean aja mungkur. Sampai Habib Ja'far mahal kiam, sampai Habib Ja'far mantun selawatan, sampai dipundungani para kiai. Ampun mungkur. Kulo niku nek cetok kiai-kiai, kulo paling kelingan dawuhipun waliullah sing masyhur luar biasa, namine Luqman Hakim. Luqman Hakim niku nek dawuhi putra-putrane, padahal niki pun wali niki, pun ampun iki. Jan sesuai kasus jenengan Pak Haji, sesuai kaliyan jenengan. Putra-putrane jenengan nek cowok kiai cetek habaib niki lho. Niku sing dawuh Luqman Hakim niki. Niku kula menjilat wonten mboten lho niki. Niki ngeping-ngeping jenengan mboten. Pancen leres. Kula niku nek rong sak niki lho, anak kula iki jenenge Novel iki umur pira ya? 12 wulan. Iki yo tak kontone. Le cedheko kiai, sampe kok umai duwe niku nyetelne apa lagu sak iki apa diane? Lagu ngawut. Nek kiai kualat lho ya. Sampe nyetelne lagu Cendol Dawet apa-apa niku kula seneni. Muteroh Habib Ja'far, muteroh Habib Syekh, muteroh apa, mah, gitu. Terus anak itu juara kumpul kiai. Karena apa? Luqman Hakim ini nuturi putrane ngeten, sangat simpel. Ya bunaya, hei anak-anakku. Jalisil ulama, lingguwa karo kiai, aworo karo kiai, cakru, awes, wes, gua karambel, gua kuih nopo, gitu. Jalisil ulama, pokoknya lingguwa karo kiai, aworo karo kiai. Wong kula niki wae lho, dereng ngaji, kula ini mangkat niku masalah kula kuatah. Sampai dijali kali Habib Ali lho. Bukan kebablasan Pip. Lah nggih. Sampai pun to, kula niki wau kathah masalah. Arep mangkat ya Allah, wis kathah masalah, sam lambung kumat, nyapu-nyapu kumat, wis gak tenang tenan Pak Haji. Niki wau ngopi riyen, bakdo maghrib ngopi, kula iki namung mendel mirengaken habaib gojlokan, mirengaken para yai gojlokan, masyaallah. Ati kula padang, kula kemutan dawuhipun Luqman Hakim. Ya bunaya, hei anak-anakku, jalisil ulama, lingguwa karo ulama, cagu karo ulama, aworo kiai we. Gua sakim bumbi rubatai, nek perlu dengkulmu karo dengkulnya kiai pepet no. Tapi bukan berarti aku mulai harus gue mewetnya dengkul loh. Tak gojo latu-latu malah kepiar weng. Iya toh. Gua sakim bumbi rubatai, nek perlu pepet no. Ida we Luqman Hakim. Aku sekulon iku sing paling remen no po, Pak Haji.
Alasane Lukman Hakim, nyapa kok nuturi anak turune kon cedhek karo kiai, cedhek karo ulama. Fa inna Allaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Kama yuhyil ardul maitata bi babil sama. Krana sak temene Gusti Allah azza wa jalla kuwi nguripne ati sing mati dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Kama yuhyil ardul maitata bi babil sama, seperti hanya Gusti Allah niku wau nguripne bumi sing mati dengan turunnya air hujan. Mila insyaallah jenengan sing sumpek-sumpek masyaallah niki awar para kiai, awar para habaib pun to. Mulih kok kene Padang, duwe masalah apa Padang? Yo saya izin bib, kula pengin sedhakan kedhi, kula yo ora trima nek niki sampe nek gur ganjarane dipek Pak Haji Haryanto nggih. Kula tak pengin raketan kedhi, niki jane yo ora ketang kedhi. Jajal kula penasaran kalih mengke ngatek teng mriku mawon, mike kersane beda mriku. Sangoni. Bar-bar, beliau mik. Omae sing paling adoh pun ini. Se. Sing sepuh niku, jenenge adoh guru, nggih, guru. Dalame pun njenengan. Betul. Se, kedap. Dalame pun iki. Pundi? Serengat. Se, sing luwe adoh maneh. Putih, rambi putih. Tulung Agung. Ah, putih, Tulung Agung, putih, Tulung Agung bocah motoran. Wis cair. Tenang. Oh, tenang. Nek jenengan iki mengke iso ngucapne karo dongane yang terbaik untuk Ar-Rahman 200.000 kuwi sampeyan jenengan. Lho, iki ulang rojak aku gak aku ngaji mek ngomongi uang ra iso praktek ngono gak. Mike, nggih. Coba salam, Bu. Jenengan daleme pundi? Ngeten ben ora wajing nggih, nyuwun sewu nggih wajing nggih. Iki nyang duka ditendang ke Herle aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dalemipun pundi? Rejo tangan Telung Agung. Wah, rejo tangan Telung Agung. Masyaallah tebi lho Pak Ji niki. Mriko. Cedhek piye brangkang ngrono nek kowe iki cedhek. Yo cah tukang ngentai. Tolo tukang ngentai. Bu, arek asma Bu sinten panjenengan? Endang. Bu Endang. Mriki tiyang pinten iki, wau? Kalih. Kok tiang kali ini apa? Montor. Lah kok ngertos nih enten acara semerpeng bumi? Radio Mayangkara. Wah, Radio Mayangkara. Luar biasa. Berarti pendengar setia Radio Mayangkara? Aman. Bu, nopo dengan adanya acara kiai-kiai dipun rawuhaken kalian keluarga Mayangkara dengan berdirinya Masjid Ar-Rahman sing megah koyok ngeten iki, nopo perasaan ini dengan ungkapan nopo ucapan lah yang terbaik untuk Mayangkara nopo. Semoga tambah besar usahanya, tambah amin. Lancar. Amin. Tambah barokah. Nggih. Sedoyonipun. Amin. Remen mboten acara ngeten-ngeten remen. Remen sangat. Lah niki lah remen Pak Haji mulakno sing sering mawon. Ngapunten. Mungkin iso diseneni Habib Ali Malik lho. Dadi antem klengkeng. Ini. Idan, Dinadan. Ya Allah, si maring ini TNI loh. Se. Bu, di apa ya? Kesan-kesannya nopo ngoten loh, mosok. Sangat beda sekali. Bedanya gimana? Ini nggak ada penasaran. Semuanya. Apanya? Kalau di sini semuanya dikasih fasilitas yang istimewa pokoknya. Wah ngaten, pun nanti sholat mriki. Sampun. Keturun kaya jiber nang mboten. Mboten. Tak kira keturun. Ampun keturun lho, Bu, ngisi-ngisini mengge pe. Ngisi-ngisini ya Allah, aku jan pirang tenan nang ngijak jiber pe. Tutur lah. Matur sembah nuwun sanget. Nggih, sami-sami. Ya Tuhan kulo sehat. Amin. Nggih. Sik, sing lanang sitok omahe adoh ndi ya, Jal? Tenang. Tenang, Udanau pun di Udanau. Udanau. Jajal Udanau ini. Udanau ngatek. Saya Udanau. Ngatek lah, ayo, selalongi. Jangan pas tak ini. Ngatek. Nah. Salam sih. Salam, selalongi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, perkenalan namanya sinten mas. Perkenalkan nama saya Muhammad Saifuddin, biasa dipanggil Benyok. Wah, Benyok. Layak, yuk cotot.
Buden kuwi iki rayo kok kubah masjid. Ora. Guyon-guyon. Nyok, nyok. Nggih, yo kalungan barang, tapi yo gelem selawatan pun insyaallah positif surga. Amin. Enak. Nyok, nyok. Omah ngendi? Ringin anom udan awu. Nggih. Celake mantenan, Bren. Kidule mantenan. Kidule mantenan. Oh, nggih, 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 nggih. Terus iki mang piye, nyok? Ngertimu nek acara ning kene kok ngendi? Saking jadwal wonten teng pamlet nggih wonten jadwal apa? Jadwal apa? JMC. Wah, awakmu JMC mania. Insyaallah. Nyol ya. Wis ning nggih nderekne ya. Insyaallah luar biasa sungguh istiqomah dan abe nyokmu menjadi sempurna. Amin. Wis rapi nyok sampean nyok. Dereng. Urung rapi. Dereng. Urung enek to. Dereng. Dereng. Dereng wonten. Wow, derek maksudnya habaib menapa pripun? Nggih, gelem tenan. Jadi yen maksud sak mawon, yen maksud sak mawon. Sik langsung loro wis siji. Setunggal mawon. Kuwi ketok wis moyo pol nyok minggu. Siji moyo pol, aku wis ora kebayang ning minggu rekosone Habib Ja'far golekne kowe iki. Eh, tenan. Nyok nyok yang iki sitok kas kancamu di Nora Mary. Nggih, kita adum iki. Iki sitok sitok kas. Ya ya ya. Iki Dan. Cek liane sing adon ndi? Eh? Wes wes, eh. Endi yo mang? Lampung. Ya Lampung mondok ya. Asli Lampung terus mondok. Wes Lampung wi Lampung-Lampung yo. Sedene. Wes aku ya Lampung. Kate lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nama saya Tri Hafiz Arafif, biasa dipanggil Hafiz. Wah, asli Lampung. Nyapa ra penyok neh ya. asline Lampung. Lah kok bisa di Blitar? Pasé dolan. Dolan. Tuh dolanmu keren nek selawatan ngene iki. Tenanan. Iki kok foto kok dudune anakmu sok kok tenan. Bapak tidak tolol. Luar biasa. Lu tenanan. Bapak iki ben dolan iki lho. Derek Habib Ja'far, Derek Habib Ali, Derek Abah Tia. Kok keren tenang, storymu api ini. Orang yang caca ya story ini bangga. Galau ya, info. Orang yang bang ngelalek ini mantan, kayak duit-duit ya. Sumpah kau jaman. Menurutnya ngetek aku bisa. Jenengmu Hafiz ya. Hafiz, kamu sudah berapa hari di sini dari Lampung? Awal tahun baru. Wes suwi dolan model apa kowe iki? Terus iki perasaanmu piye? Ning Lampung wis tau rong ngene iki acara ngene. Mboten enten. Mboten enten tak mone wong Lampung kowe. Lebih hidup iki. Maksudnya niku sing mboten enten masjid se agung ngeten iki mboten. Oh, wis nate salat ning ngene. Bereng. Yo nganyel iki kowe. Nganyel kowe wing gregetin daripada penyok mah ya. Pokoke yo mari tak sakon iki. Awakmu rong misakan to? Yakin aku ngerti wajah wong salah turung iki. Ngerti. Ning banduke iki ya Allah subuhanku jam 10 to. Luar biasa. Wis ngene bis, PR mari tak sangon iki. Engko ngisakane ning kene. Nggih. Ya, jajal kemampuan piye kowe kulino ora arep masjid tapi koyo ngene. Sane ora sampai atakiat wis turu kowe. Lah iya, ya to. Wis, engko salah sik ya bis ya. Nggih. Terus dungakno kali Pak Abah Haryanto kali putra-putrani pun dungakno sing terbaik wis jajal bunga ke Lampung musafir mandi ya. Ya toh. Dusnya kok malah ngelek itu ae. Selain emosi harus lakbar iki. Piye dungakno sing ati. Abah Haryanto Mayangkara piye. Nggih, mugi-mugi barokah. Amin. Saged nular ngoten. Nular ring jenengan. Nggih, rezeki saged nular. Yo ra nek kowe tok aku barang toh. Kowe enak men kowe. Iso karepmu dhewe to wis nangisaan ning kene wetok aku yo ser ngene ya wis iki Pak Dan Gus Dan Sewu Dan wah ya Allah sing ngewehne iso polisi nek ra ngono TNI pancen angker tenan Mayangkara puri tenan wis masyaallah pun kula kinten mboten mawon pokoke niki ya Allah insyaallah rahmate Gusti Allah dalu niki rujuk ning Masjid Ar-Rahman niki. Insyaallah kita sedoyo mulih kang mriki ya Allah, full barokah. Pun ya Allah mboten kentu pun jenengan sing istiqomah teng mriki mengke selawatan sing tepak ning wulane sae bareng acarane yo selawatan kumpul kiai, kumpul habaib stop. Pun kula kinten cekap, kula mboten kedah matur kata-kata.
mugi-mugi kula angsal berkahipun panjenengan sedaya bib, ngapunten ingkang kathah bib. Mugi-mugi dalam terus saged nderekaken panjenengan sedaya, mugi-mugi para habaib, abah dia uslubi sedaya dipun paring sehat panjang umur, abah Haryanto mugi-mugi dipun paring sehat panjang umur, putra-putranipun terus celak kalian para kiai, celak para ulama, mugi-mugi terus nyengkuyung kalian sedaya niki wau, masyaallah. Niki wau enten peresmian apa ingkang market wau NU wau lho. Nusantara Mart niki lho ya Allah, koyo ngene lho ya Allah. Cedhek kalih NU wis masyaallah. Kowe kudu duwe cita-cita ngene iki. Nek awakmu saiki angel sugih, minimal cita-cita o. Aku nek sugih tak nderekne kiai, tak cedhek karo kiai, tak khidmah ning Nahdlatul Ulama. Insyaallah sugihmu cepet. Paham? Bon, niku resepe saking kula ngapunten ingkang kathah. Niki mungkin dalem mboten saged nderekaken ngantos mantun bib. Nyuwun duka ingkang kathah. Saking kula cepat cekap semanten ngapunten ingkang kathah wal afu minkum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.